Jamang kalah
Ayo, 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 ayo. Terus, ya, ya. Ya. Ho, yo, ho, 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 yo, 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 yo. Ya, Ya, ya. ya. Oh, ya. Oh, ah, oh, oh, yo, yo. Turangga Bakti Budaya. Oh, ya. Jih, sugeng dalu Bapak Ibu, sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh wonten papan menika. Pepanggihan kalian rasa uring-uringan kalian grup Turangga Bakti Budaya.
apik bae. Lanjut terus. Turangga Bakti Budaya. Iki grup anyar wae ya Bu ya. C, ada request masuk lamunan. C, matur sembah nuwun. Langsung Hah? dihadirkan. Ora apa-apa. Ora. Pokoke joget sing apik. Yo joget yo. Ula. Pamit mulai sik. Pamit mulai riyen, Mas. Iki sing ngendi sik? Pamit mulai. Oh nggih, pamit mulai, Mas.
Pripun iki? Pripun? Kar bali uro?